Ngapunten Mak Dawi penjol kapirat kapirun. Lali dong tak wara-warane yo mangke. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tau andung tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asmara gubuk kae wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rino catetan sakjroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa amarga leren ning gubuk asmara ganti Mak Dawi mesakne Mak Dawi arep nyanyi kita rebut ya asulule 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 Aku kelingan gubuk kae
janjimu semono kowe kondo tresno karo aku janjimu melaton janji nyatane gawe lara jroning ati ora ngira ora nyono aku weruh kuli namung lompro jarine golek hiburan satenane pengen didekap setan eman rupa ayu mung gawe dolanan kelelaran ning liyan teka ngumbar wirang sak dalan-dalan becek mumpung durung kadung timbang mengko dadine kedua muga kowe ndang elingo aja gampang kowe ngobrol asmara eman rupa ayu mung gawe dolanan ngombalaran ning liyan teka ngombar wirang sak dalan-dalan becek mumpung durung kadung timbang mengko dadine ketuwa muga kowe ndang elingo aja gampang kowe ngobrol asmara Bebasane